Nih anak yang cerdas. Pulang kampung cuma nggak seberapa, hanya cuma modal buat mertua dan ibu. Cuma beli roti 1 kaleng, gula 1 kilo, sama teh 2. Pinter banget. Balik lagi merantau, bawanya banyak. Apa aja dibawain, sampai gula, beras 1 karung. Ora pikir yo niate arep bahagiake wong tuwa apa gawe soro. Kowe kelingan ngerti wong mancing ora? Luar biasa. Piye? Kan kayak nggawa umpan. Jadi sirup karo roti karo gula kuwi Nggo pancingan. Yo kalah nono. Iki hasilnya. Iya, gek. Tuh, ada tulisannya lagi tuh. Anjay.